Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Ki koyo ternyata ada kecelakaan. Juga kecelakaan mure ucul ki piye to babang ujane. Enak ora to ujane? Mati klik barang iki jancuk iki opo iki to? Kok iso ora cerewet mat jan. Iki persnelange ucul ki lho. Mure ora enak. Kok iso mati kok ndi? Lho. Awas iki gedhok untumu. Anu. Yo, awas untumu. Kuwi mure enak ora? Ribut barangnya gak ngewangi malah peli di kedulangan ini biar tau saya tau, gue bantalan sikilku ya? Gak usah, gak usah aku kesana kira untungmu ini gedok alah, mas ini pernah tau yuk, mure? Ini pernah apa? Ini loh boleh enak beli jerat sepi ini gak enak? Kalau boleh enak beli jerat di saya ini udah bekas orang bangun, ini masih enak ini boleh enak beli jerat coy. Tidak kesalahannya Dewi tar Bambang ora anu ora. Ora. Ora anu deh sembrono deh. Teman-teman, ternyata. Ngene kok ngentut to? Apa iki hancur iki? Melakukan belangkangan ini ngisor mobil iki to. Untuk kok tanggul kok gawe bengkel e. Untuk kok nyano tekan bengkel e. Untunge kok titik-titik ngerti. Basir celuk es, Wen. Ye. Basir. Taleng bedrat kena. Tanggup. Nek iki kena apa? Nek. Pae. Kutuke luntumu to, Mat. Enek tang ora ni jero? Gak enak, ho. Lebih enak no. Ya tang. Hi, jebul loro to yo. Nggih, yo. Lala ra dipencet to bae nggih. Iya, Tom. Pan. Oh, alah, cer ra dipencet to. Ora dipencet to, cing, cing. Oleh ngeblok pun atau kaca nih cing? Gak usah diblok. Wes lesu, cucu sih. Wes lesu cucu sih. Aduh dandang ngono kira enak mesti lincip lho. Cing kok sama rek untune wis merongos. Tain watap nek. Cok kanggo cok e. Pece e. Cok. Ojo cing sak sik. Ora dudu kita ya. Masakno cing ojo cing. Ya ora ada. Bajingan terus. Rasa panas. Macan. Kok. Masakno. Banyu ra gowe apa sen es teh ngono. Anak isi. Sen es teh bakal gulih ngono, Mat. Ya, Mat. Es jeruk aku, Mat. Enak ning ngono. Jeruk ya. Ya tak tadi kene. Empat plastik ae. Yo. Piye bicara. Kawan teleponnya iki malahan enak nge-vlog. Ya gitu. Kawan barang itu gak ngerjain kancan ini mulai nge-vlog pernah tuh benar sih mulai nge-vlog pernah tuh jani gak boleh nge-vlog ini gak apa-apa untuk bolongannya wangi lah sih dandan bos biar ini sih batin di kucing yuk gak kena yuk itu kucing ya gitu sudah nih ini masalah ini gak ketok nganu nih aduh oke duk rang puluh bro, dan ini ada kendala teman-teman ini ada apa? Mobil ini Bambang ini personalnya iki lho, ucul banget. Personalnya ucul. Sepine. Kancenge ucul dadi gak iso dimasukne. Kor glunus. Glunus. Iki daya dihani aya. Nek terus kowe bagian sorot terus ayo. Hah? Kowe uremu kor bagian sorot terus iki piye to? Permainanmu kapan? Iso bagian cara daya ya Allah. Terus di vlog but, aku lah gak oleh ngevlog ngomong kabeh. Jadi kita vlog terus lo yo. Oh, golongan ini cilik mana? Termancet teman-teman. Efek daya dia bengi mesti jaluk cicil. Enggak dia bengi nyicil ada isu. Hah, Ceh, mesti nyicil gitu, Su. Ya, tak ajar, Ki. Mana tak tang.
Nah, wes berat bro, montore wes kena. Kena tenan por aku. Wes kena. Wes gak bisa. Aku nyut. Sing joki kuwi apa aku? Yo. Yo. Esku, esku, esku. Kena tenan por aku. Lah, alah. Mat rumah samu kene melak kok yo ne kok. Buyak we arep piye koprol arep opo kono. Kene Mbak anu ya salane Mbak Ana ya. Mundur. Oke, diabani bot, guri bot. Ngebos mau ke personel anu ne. Gon terotane neleng lepas teman-teman. Soalnya dia doyok dipepet teman-teman nadi harus dibalik nih. Wow. Wih, gak iso, gak bisa. Gak usah, gak usah. Gak usah, gak usah. Pas burung. Bianmu loh. Gak kepok dia nih. Eh? Gak kepok. Gak kurang piye. Mandek kok sih. Kurang rini ya? Kurang metu. Ini. Terus. Ini. Eh, oh, ini. Nah. Wis. Wis. Wis burung kok malah ngesum cocot loh. Sorry guys, si benda anak spion. Wes mau main apa? Wes buat. Ngesum cocot aja. Ngesum cocot aja. Tiba-tiba kelatan. Malah. Doh. Masuk. Ada motor balap lah di ya. Mobil balap paling kenceng iki lho. Iki lho sing rusak lho kok iso lho. Saiki bareng Bambang. Iki musuhe kaitan yo. Diunggah nang kae-kae lho cuma ditarani bedak pakai bedak yo. Kudune dimur. Mur apa wong nganu cuwene anu gonring apa? Sepine lho, sepine wi. Sepine patah. Pantek kaya sing go mantek. Yo. Terus tekuk ini lah ya. Lah ya kuwi patah. Terus wis saiki tak golekna bledrat ning baliho lho. Selamat. Opo to, Mat? Mati ja Allah, kene. Aja koyo ngono ta. Terus gurung cempeng ngono iki. Wong tuwek se cempeng ngono piye? Wis dilokno menduki adi. Nesu, nesu. Tapi nek kene, kene, kene rada gak bisa. Oke, lagi langsung set. Eh, rada dak maksudnya. Tak miring. Langsung set. Nah. Deng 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 menggo set. Wes jan kok tergandeng ngono wes set. Her, mano bro. Kita sudah sampai. Iki sing ngono ya, teman-teman. Sik nggo cek akeh iki. Lebut. Bar iki sik gone Mbah Ras. Oke, sik tak pateni tak ngiwangi, Bos. Mulih. Karo ngono, balik nang iki. Ah, sudah selesai teman-teman. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Kloter terakhir. Sudah 9. Tapi, iya. Cerewet. Iya, Mas. Cerewet. Kok bisa cerewet lah. Iya. Kok cangkem. Tak giat no ae. Jek aku. Ben. Iya. Bisa malah kayak ya Maria. Ya toh, senelengi penak oh, bari blender toh. Ah, bari blender teman. Teman, oh ya paku. Lah ya. Oke, Bos, ngene Bos, mlaku dino iki lapor aku Pak acarane Pak Pirno. Alhamdulillah. Apa nazare wis terlaksana teman-teman, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.